Wong cuti yang dibujo kok kaya orang dibujo. Nanti nunggur ditinggali mancing, wey. Umpama aku ana sing gelemi meneh ngono, aku rabi meneh kok. Mbak Siti. Nembe napa, Mbak? Eh, Dek Sum. Nembe niki lho, nimpal letong. Genah lap-lap kaca nok, Dek, Dek. Kok ndi mau, Dek? Kakulan, Mbak. Apa ngetan? Komai Pak RT, Mbak. Sengaja rene arep pendataan warga. Walah, meh pendataan apa meneh gila? Meh entuk duit po? Aku kan nunggu sik, Mbak. Engko tak dudoi. Oh iya, Lali. Nunggu sik, Dek. Tapi nak gak tak kayak ngombe gak apa-apa ya? Gak apa-apa, Mbak. Tapi yo piye, pantas e wong Jawa ki. Ngene lho, Mbak Siti. Aku rene ki arep data warga sing kurang beruntung. Waduh. Sing kurang beruntung piye maksudnya, Desum? Yo, contohnya ki sing ayu entuk bojo elek. Sing gemati entuk wong lanang sing larani. Lan kok aku banget ya, Dek, gue? Maksudnya Mbak Siti? Iya, Dek. Aku kan dibujuki ramah soblas, yuk. Mas wongnya elek. Ratau nge-e duit. Penggiannya nang pinggir kali, wae kok. Maksudnya? Apa kayak Sunan Kalijogo? Rek nang pinggir kali, ki? Alah. Mancing, Wito, mancing. Gregeten aku, kok. Ya Allah, Mbak. Kok melasmen uripmu ya? Yo wis, saiki tak data wong sing paling ngenes ya. Duh, jeneng kene to Sum kowe. Tak kira wis tekan omahe Narti. Nggih, Mas RT. Pak RT. Lah iki ceritane Mbak Siti menyedihkan no. Oh ya wis, sing hati-hati ya. Engko yen wis bar, moro nang omahku meneh. Nggih, Mas. Pak. Rumah saku, Pak RT saksuwene ditinggal sing wedok, malah do baper kabeh. Mosok iya? Aku malu cemburu.